berbatur iku wae iku lho surak kemek. Surak kurang kok wedi. Mbek godhong apa? Godhong seri. Wedhus sampe ra wedhus sama. Telu. Telu tok. Oh, maksudnya 10 ya. Sing dibasi pindah nene ne apa sih tok? Para sampe mati. Ini mang kondi ki mau. Kondi. Mulai rasa agak mulai nih nak. Bok kondon jalo es teh nih mau. Iya, kayak seger gue. Aku rasa tak bisa ya. Awalnya pun tak bisa. Jom pelamir tak pernah mulai nih mau. Sore mau. Apa yang main ibu marah hutan? Dia marah hutan yang tak sikut ibu. Ya lo, dia nak terangan apa tak suhu ibu ibu. Ibu, anggu ada ya. Dia ada apa ya? Dua ya? Dua. Oke. Dia no, tak kayak palangan aku. Tidak. Wadah itu ada. Pemadam ya. Wadah itu pemadam. Lu nanti ketok sikit, bisa tukulnya berapa? Bisa. Tukulnya api? Api ya. Mau tema asana gone bayan ora nes tangkange ala wis penek asana iku apa sing godhonge ngomblok kuwi ning ndi neng ning gone bayan iku kurang pirang ah mrene nek kakang tema ora nek kakange tak penek dhewe tak bongkok budi ora ngentekno ya iya ora ndek sapi rek sate sapi pengen tak ngene kek Mbah Mada jauh dia paru nih, aku nangis ngani sapi lemu, nangis ngani betul seorang so lemu dia. Raba guyang. Apa? Medusa. Tak guyang ni, nah, aku nengok mas tak guyang ni. Nasib nasib di pasir tak tak guyang. Pasau besi cikok. Ngani sita aja aku kualan nyarit napa wa gelem nyarit ngono merambane nera gelem opak wa apa namanya mas kuwe rumah sempas mas kuser nak marwani kuwe adine yo ngajak punane aku pas anggone iku cepet Pak Indra ngecak punaane.